Saderengipun kawula nuwun sageng para lenggah kagem Wibah Putri kang satuhu bagya mulya. Saderengipun kawula matur A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Amma ba'du. Bidungan katur kunjuk dumateng pangarsanipun para sepuh haji sepuh pepun dan sepuh para kasepuhan ingkang sampun hatu kaping yuswa. Ateges sampun pono pamawas lebdo pitutri kang setuh kinabektan kalamunta senyutarasana. Para alim, para ulama, para kiai santri kang rinten demawaing dalu tansah sesantingan kitab suci wayuning ilahi kang pinaka tatos kiblating panembah para kawula dasih. Nuwun kawula nuwun dumateng pangarsanipun kang hambuka rasaya kang hamugati. Nggih panjenenganipun Ibu Sukitalah Pulawangsa ing Ladyan Klarak Slogoretno Jati Purno Kadipaten Wonogiri sukses. Tatan kata lempet dumateng pangarsanipun katang pisan sutresna ingkang satuhu kawula hormati nggih panjenenganipun Bapak Panca Sudarma sekalian Ibu Surati Ningsih. Iki mijil saking Ladyan Padusunan Sanan Kademangan Sanan Kecamatan Giri Woyo Kadipaten Wonogiri sukses. Boten kata lempet para panderek ingkang semonten kathahipun ingkang boten saged kasebat setunggal Bapak sawiji kang satuhu kala tresnani. Sumarepah wonten pangarsanipun para kadang muda warada tumaruna ingkang mahabiking budi dharma. Sepisan kula dherekaken ngaturaken raos syukur wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Mirah ya Gusti Kang gelar jagating raya Gusti Kang menang wisesutan menang amisisa. Dene kasunyatan wonten ing kalenggahan siang samangke saged kempal manunggal cipta rasa lan karasa. Wonten pidalem pangarsanipun Ibu Sukitalah Pulawangsa kanthi kawontenan rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Shalawat salam kita sakatur kunjuk wonten pangarsanipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sak pakitan sampai kantuk syafaatipun fiyamil qiyamah lumebet dumateng janahipun Gusti Allah taala. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sageng para lenggah kagem Wibah Putri. Paripangsa kepareng kawula jeneng sasana marak pangarsa ing madaning sasana Sukawit. Awarat hangamadawu pangarsanipun Ibu Sukitalah Pulawangsa. Genya kepareng mula krama kang putra kinasih paring asma Rahayu Yunita Handayani SH. Kang kepareng jinatu krama kaliyan Jogo Bagus saking Ladyan Sanan Giri Marata Wonogiri nenggih haraka Mas Bagus Krisna Wahyu Kurniawan. Satemah derek kula nuwun ugi ngaturaken salam pangabdi kunjuk dumateng panjenengan sami mugi sawan kula sakadang purwa madya ngantos ing wasana tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan sakala-kala. Amin amin ya rabbal alamin. Derek bingah derek donga mugi-mugi nggih kepareng ninggal mangsa muda angracut ing alaming dewasa tumapak ing gesang kadewasan. Pinanganti kekalih nenggih Rahayu Yunita sekalian Mas Krisna tansah jumbuh kaginayu sembodo kang sinetya basung kang tansah kaesti. Keluarga ingkang sakinah fitin wa dunya hatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kalenggan siang samangke kepareng katang-katang sangkara ngerawuhaken Widyawati pinilih saking Ladyan kita Pacitan. Cacah ana 3 setunggal pokok sawi sak mangke kepareng ngarawuh wonten ing madaning sasana Suka. Kapurwakan suwanipun Rahayu Febi Veresta Sangkara Campur Sarinya Pacitan Indonesia. Toyo-toyo kasusul Widyawati cacah ingkang kalih nggih Pak wonten. Nanging samangke mijil saking Jati Gunung Turakan Kadipaten Pacitan. Rahayu Rina Adi Tama Sangkara Nusantara.
Sampuranipun suwan kadang-kadang Sangkara Campurasari kepareng hangane Wijawati saking Laladian Mentoro Kadipaten Pacitan Jawa Wetan. Sawetawis kepareng suwan rawuh engga rarayu Dela Maha Arani Sangkara Indonesia. Ayo dek, rene dek. Ya, sungkem sik. Jan guning-guning. Wes. Sangkara Jawa Timur. Dalem suni malih ingkang kepareng derek foto kasumanggaken tasih samangka dadi samangga diri kadang-kadang juru foto hanya ratu panjenengan ingkang kersa derek foto kalian pinangan diatun. Hey!
Pak